Mergane mati tenan. Modar tenan iki. kowe ngapa e? Kowe ngapa? Halo. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatut kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut kaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antarsena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk.